Titip sangang bulan tua Mbak. Nah, iki senjatae. Kesensem temenan wong iki, ngetutno terus. Bisa tak garap ambek aku iki. Waduh, pembal situ ngetutno ae rek. Ya ini wis ngrepoti ae rek. Ya apa iki? Buka Wis sandal iki bejat, usine atik metu pisan. Ih. loh, nondi wanyi marek. Tas lorek. Apa arek wis ngitan watu-watu. Apa Papen? Woi, Apa sampean? oh kanca bosok iki kait muncul iki. Tekan dia kamu. Golek sampean aku Papen. Suwe gak tau muncul. Yo, Lapo? yo kate matur suwun, suwe gak muncul loro aku Papen. Terus sampean tambani winginane lho. Oh, Waras waras. saiki. Kamu waras saiki? Waras. Lah sampean opo? Lah su ngompol lu gantian aku saiki. Mari sikati wong wedok aku mari ngono. Ya tulung opo aku saiki tukokno obat-obat ngono. Gak iso nambani awakku dhewe ya. Lah terus ditukokno apa? Wis sembuh warang wis pokok obat wis. Yo, Ya wis, ya suwun sak gurunge. yo. Tas ngelung-ngelung ngene. Ono sing ganggu acara iki. Gak ngono, gak ngalih-ngalih betulo. Ya lah, repot sih gak no. Iki Papen. Iki obate. Sik sampean cekel iki. Lare aku gak iso nambani awakku dhewe lek nambani wong liya iso, Kang. Ya iki gantian. Iya iya. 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 Cek apa iki? Iki adem. Oh, iya, iya. Adem kok enak agak turu iso nyenyak sampai pagi Iya, iya, sampean ya. Iya, terus. Nah. Aduh, kenceng. Aduh. Kayake kurang iku lek siji. Kurang. Oh iya, ngelune ndek kene akeh soalé sik. mentol-mentol nih. Aduh, iya adem ya, kan. Oh iya. Itu Aduh. Ayo kenceng. tak salah wis. Dadi ndang waras iki. Oh, iya. Wis saiki helme digawe maneh. Aduh. Iya. Adem ya? Enak. Oh, wis tak percaya nyenyak sampai pagi ya men Oh iki. iya. Ya. Iya. Iso wae. Engko lek wis gak kerasa adem digawe maneh ya. Iya. Diganti dhewe. Iya, isis saiki. Iya. Isis.